sinung ati gawe gelar nararyo kang bersrusutiro sang mangrempak Surung kita mangsa titis saya padha nutul metes blangga kuwat sagita melemel sinuwun Prabu Kresna yana dawuh mapa Kyai Semar Badrana jenengan nika kuras titisipun Bathara Wisnu sakmenika kala badhe ngombro-ombro Pandhawa 5 badhe nyuwargake malah iso dadi pangane Bathara Kala. Mongko punta dening napa Pandhawa ingkang sekawan sampun ninggal badhe dipun sotake wonten ing Kawah Candradimukha. Para malah sampun ninggah wonten ing Kawah Candradimukha jagat pasisane Bathara jagat pangestu para Kyai Semar Badrana ya. Kala bakal ngombro-brati bakal narimakake apa meneh Pandhawa bakal sotke Kawah Candradimukha. Kakang Semar Badrana ya jelek dadi jauh. Mambang ora nrimakake yen Bathara Kala ngawur-awur gawar apa meneh Pandhawa 5 bakal cegung ing Kawah Candradimukha kayangan obrak-abrik saya brosah basah kalane golek pangan ra kurang ana cah lanang siji mlaku dhewe jarene lanang siji ku ontang-anting gak ditagi pangane
ana wong bangun ra ana tutup keonge ya dadi pangane wong adan nugelke lumplak soblok dandange ya dadi pangane wong gawe omah ora ana tutup keonge ya dadi pangane nugelke pipisan jamu ya dadi pangane lah sing paling tobat kuwi ana wong sasak-sasak pring ora diresiki wae dadi pangane bumbung wong wang tegese wong gawe bumbung ora dikantelke sak larah-larah ya dadi pangane wae lah. Iki nek aku ora munggah ana ing kayangan ming bakal saya ngombro-ombro rawuhmu mengko bendaraku Pendholi mau dianggep Sukerto lan mengkone bakal dadi tandhae kala. Aja ganggu gawe bendaraku nggone bakal nyuwargake ramane Semar sing ora sambeting kondo ora kaya jeneng kayangan Junggiri Saloka ya kayangan Junggiri Saloka sang Hyang Pranesti Guru denanggep dewa kayangan Junggiri Saloka ya para putra dewa kaya mangkono cipta ingkang ingkang Kalijeneng Lesan dadi pratandha yen to wis wanci menura Sumabang Iwang Ngaruna kabine prane agra rapu sataning kupila Kanyikara sakaton
Juara di Palungguan ulun Bathara penyarian nuwun kula Rama Pukulun niji dumateng putra Bathara penyarian Rama Pukulun Juara di Palungguan ulun gara-gara kang dumadi ana ing kayangan Jembring Saloka merga saka titah ulun Pandhawa 5 kang padha ngendurke tapa nggone bakal nyuwargake marang Pandhu Dewanata lan Dewi Madrim kang wektu dineki ana Kawah Candra Dimuka kamangka Bathara Kala wis ulun paringi parilah yen to kang kalebu Sukerta ya Pandhawa Gasakerta dadi pangane Bathara Kala lan uga Bathara Kala ulun paringi pusaka wujuding pedhang araning pedhang Baya Rumangsang dene Bathara Kala ing kono uga ulun paringi wujuding pangan ulun paringi wujuding Raja Onong Bathuk arane Raja Kala Cakra Raja kang onong telak araning Kala Lumirang Raja kang onong dada araning Sastra Bedhati Raja kang onong gigir araning Kala Cakra mula saka iku muga-muga iki mengko ora dadekke dawuhing para kawula menawi saged kula mangertos menapa ta dosanipun Prabu Pandhu Dewanata ngantos kasotaken wonten ing Kawah Candra Dimuka kang angka 1. Luputing Pandhu Dewanata ora liya kejaba anggone Madrim ngidam kudu nitih Lembu Handini Handaka. Monggo Lembu Handini iki titianing dewa tegese kuwi patuladan kang ora sae menungsa duwe gegayuhan ngungkuli marang kodrate. Angka kalih kang angka 2 sawise luput merga menungsa ngungguli marang kodrate lan menungsa kang ngungguli marang kodrate iku tegese menungsa kang ora duwe keimanan kang angka 2 yaiku mateni utawa nyernake kidang Kimindana kang lagi pepasihan karo garwane tegese seneng medhot paseduluran seneng ngilangi nggone kakulawargan kepara mateni mepeti ngadangi kasenengane wong liya uga rejeki pulunge wong liyane iku dianggap luput dening dewa sebab rezeki iku wis dadi kodrate pintane dhewe-dhewe aja padha dipepalang yen pancen pintane kanca kagamu lan pancen pintane sasama samaning titah. Mula saka iku Pandhu banjur nampa paukuman ing Kawah Candra Dimuka. Tanpa campur kala semana tanpa rodani. Kados dening pratanipun swanipun Bathara Narada lan Bathara Brahma lan langsung langsung lho ya
bayang lucu ya. Kula sampun mandhap wonten ing Mercapada Pandhawa nika sampun kula gawa munggah wonten ing Suralaya badhe pun sotaken wonten ing Kawah Candra Dimuka kepara Werkudara malah boten swara teka Soroh Diri adi-adine padha digenjong digawa ning Kawah Candra Dimuka. Pangandala dipalungguhan ulun Brama nggih wonten paling dawuh Rama Pulun Bathara Guru yen kaya mangkono Jrengkira minangka dewane geni. Derekno ulun manjing sak pepis wiriki jroning Kawah Candra Dimuka. Urupna geni Kawah Candra Dimuka kanggo ngesotke para Pandhawa lima ngesaken dawuh dipun kencang karo kaya uti. Nanging ngatos bilih ing mangke mbok bilih wonten bab saha wonten tantrimanipun kadangipun Puntadewa menapa dinipun kadang-kadang sanes panjenengan Adi Guru kedah mangke ngatos sampun kula mboten wonten ing saged munasika dumateng Bathara Guru Brama derek ulun nggih saking dawuh Rama Pulun. Punika warnanipun Kawah Candra Dimuka ingkang panasipun 1000 geni oleh Marcapada. Ewa semono Kyai Luras Narbadrana senajan namung wujudipun gedebal 17 parandene menika pangesmanipun Sang Ismaya jejegur wonten Kawah Candra Dimuka. Tanmuka yen to Kawah Candra Dimuka rikala nggal menika perbawanipun adem dhateng kadol huruping agni ingkang ngurupipun 1000 geni ing Marcapada jejegur wonten ing Kawah Candra Dimuka Sang Ismaya. Werkudara ingkang sampun gendong rayi-rayinipun Janaka kula lan Sedewa Cipta Renggalira Raden Werkudara. Wah, adi-adiku kabeh
Aja do mikir rimo-rimo, aja ragu-ragu malas lan ngiris. Senajan to kain bulan panase 1000 geni merca padha nanging kae kanggo srana. Suwargane Pandu bapakku. Pandu bapakku mabrim ibuku aku kang bakal nyuwargane.